Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakarepmu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Gaji ya, manut. Arit gelem? Gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu ya. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki gak kaya orene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Kudus lho. Ora ngajar karo kana. Tak golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Gugu karepe dhewe. Konjuk digrujuke aku ora. Golek kene. Ngapa iki? Kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godoke. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki mrene. Masa mateni dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nyo, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng.